Nyimes, Nyi Ayu, ganda campuran. Ora doyan Kang Mas. Sandiwara apa ora doyan campuran. Kang Mas. Senok siji sing kanggo wadal terus temen jumpa mainian asik kulelik regu lan bimbang indah-indah kin dede Risti kin dede Rusti kita nih Raden Brangbangs Raden Brangbangs Satya ajar silam sanduarane sanduara cilik Paulino masih kembali hey. Masih kanggo wong esong kabe laka rece jenang urupane angil bosolar janjinya wong wadon biasanya bakal kita makan nang laut sejen maning apa maning? Ya tergantung mas sing bener-bener janjinya aja mending lambe bae kau kan masih dipercaya watihe senoku ustaz yang siji sining jero ati Kang Mas kula niregu lan bimbang ayo senok Nyimas ganda campuran.